Nyoba pandhap yo kumulung sapa kungker iki mangono bocah mban mlayu-mlayu ana iki gak apa bocah mban patut ngaturaken kawunan den ngaturaken kawunan pilih saat kedaton klebutan durat moko jane kedaton ujung blipik klebunan durat moko gek sing ditidra apa iki boten nidra Mas Pices Raja boleh kanthi pun tidra ngendhepipun Sawang Bathari Sragen Weladara. Yopo pandom yuk kumulungin soto Toto pura kambah kungker Pela kalaya jagat yodiwa Bathara wasisaning Bathara jagat Yen mengkono bener atuh ibu camban Durenge gaton kebunan Duratmoko ya iki Duratmoko pela dalah Bagusmu kok dibul ketoh tumindakmu kuwi dadi Duratmoko dadi maling aku ayo jenengmu sapa oh sira tangguh marang aku aranku Bambang Prabu Kusuma balik sira sapa aku putrane Sandra Prabu Gembong tanpa sira aranku Radyanila Taksaka apa bener kowe nyida calon garaku ya kuwi Bathari Sri Pandhen Kapono Tarpa tak jaluk sesuk ora ndak longake sawelat aran kok ora pecah dak jaluk takon dosa